Susunya keterangan, Mbak. Susunya apa, Bu? Susunya kayak keterangan, kopi akhir. Cap apa, Bu Yuli? Cap mana? Bendera atau apa? Ngakul gue. Sampai susu ibu kok pegel malas. Sembahane barang lain. Meter 8 Memang malu kilo setengah kilo. Telur setengah kilo. Tapi rata-rata ini jam setengah kilo. Untuk keras yang cilik ini. garam atau uyah ngono lho bosone. Garam mbak mulai garam ora ya. Coba aku iya. Iya iya, garam. Iya. Garam uyah itu ya? Iya. Uyah uyah. Ora ana uyah ya mek no laut. Ayo laut. Padha. Tak urin. Saset. Satu saset. Satu sendok makan. Yakul. Yakul ya kan. Susu ibu. Susu kandungan. SDM ini sendok makan Pak nggih. Lho iki tak sendok. manusia. 2 sendok. Iya, dia nih memang sendok ya. Cuma ini banyak. Aku nak muda dulu kan di warung ini. Lah Pak saya kan malah tumbas 900 Pak ya. Oh. Iya, nasi. Oh, niku 900 Pak. Pirang gram? Pirang mili. Kok gram? Berapa mili? 37 gram. Susu arang ya, susu opong. Pokoknya nggak susu Pak. Tuh. Susu cap nona. Niki nek kadaluwarsa saged, Bu. Hah? Susu nih. Sakit mawon. Susunya tuh punya glamor larang. Nggih saged susu sing kedaluwarsa saged. Oh iya sakjane genane kan nggo tes susu kan iso lah. Rasane jenengan semurah. Pacene niki. Niku sakjane niku pace sing wis mulai gosok, mulai Itu mateng ngono akeh. Ceblokan. Lho bosok akeh. Dadi napa buah-buah sing biasa niku tambah langkung sae, Pak. Jenengan damel pupuk organik cair. Hubungi Laskar Buah iki. Biasane akeh. Nek napa pace niku kok bisa napa sing pun mulai gosok niku kesane jenengan mboten sah apa buah utawa blender. Cukup jenengan Nah, selain pace nggak bisa Bu. halo. Selain pace. Nek selain pace niku semestinya saged, Pak. Niki saged. Niki nggih. Niki pangganjene niki. Niki saged napa niku sabut kelapa. Telur bebek iso ora bunyi. Sabut kelapa. Sabut. Kulit pisang saged. Antara telur manusia. Tambah api gua telur. Orang Jawa Pisang nggih saged. Oh, Napa alpukat? mawon zaman sing gampil. Gampang apokat itu Boso maksudnya tinggal-tinggal iki. Maksudnya iki sing goblok Pak ya. lambung bro. Tapi nek sing sabut kelapa niki harus kering, Pak. Sabut kelapa kering. Oke, niku anten nunggu ndang kering. Nggih, dadi kering. Niki saged niki. Saged. Terus Gantine mengkudu. serai niki jenengan ate sulap lho mboten serai sing godhonge abang. Oh, hijau. Kata sing hijau, Bu. Kata sing jeng nggih. Iya, dan mulia. Semestinya nek untuk napa obat pestisida ngoten niku adune iki serai sing rupane abang Pak, Nggih. godhonge abang. Apa kembangnya ini nggak tambah sae. Sing duwe rata ning omah ta, bener mati ya. Kembang. Serai sing abang. Lah kuwi mati. Masak begitu.
Tiga wedang gitu. Nggih, niku kan cenderung untuk Ya jamu. digawe soto beda kok rasane. Beda, jadi nek untuk masak niku Ki wedang, Mbak. Ki wedang, Mbak. Ya, ambek niku lebih bagus yang ambek aku dipateni ganti serai ijo. Saya biasanya soto. Lagi masak. Napa anu pilihan lain niku yang divaksin itu. Diganti jadi serai ijo. Aku njaluk ketika Memang gampang kok. ya njaluk dijabut di Selain seri apa alternatif lain tuh? tidak aku dijabut. Selain seri kalau sulit seri. Bisa diganti ya belum? Tak kayak Derek berapa puluh, Pak? Seumpami Jadi panjang lari kayak gitu bisa. besi. kandungannya Soalnya niki niku kanggo napa niku napa jamur, Pak? Kanggo jamur. Kemangi itu. Oh nggih, kemangi. Kemangi bisa. Nggih, terus sebangsa kemangi niku apa Mas? Sing mirip kemangi tapi ra kemangi apa? kacang-kacangan. Boten sing mirip kemangi, Pak. Ini simbukan. Tugas kelompok EDE. Ora dikasih kemangi tapi ora kemangi. Ya, jenenge apa ya kemangi? Wis kucing. Boten kemangi, kemangi. Simbukan, Bu. Boten. Selase. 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 Betul kerasean. Nggih, godhonge niku mirip kemangi tapi wite niku cenderung napa nggih berkayu. Selase niku keras. Warna lebih coklat, lebih keras. Ya gampang wong kemangi teh wong kemangi nek Iya kan kemangi namanya sih boleh sih kemangi. Enten malah niku nek jenengan Ora di kemangi itu wis bebek ana kos 10 bungkus kemangi niku lho, waras. Nonggor ku Iya kan. Bisa ditambah cengkeh apa enggak begitu? Cengkeh semangat cengkeh. boten saged, Pak. Soalnya cengkeh tinggal Pak dulu pakai banten. Oh, dhewe wae. Kayak tapi enggak Boleh sing berangkat deh. kita jalur ini apa gitu kan badan Panitia dhewe ngeten. Mun. Pun ngeten nggih. Ampun. Karena no MSP ya apa lho. Dan dhuwur ki malah ya. Niki pacene niki itu sing BS Pak ya. LCS Itu sing iso. nek iso tapi nek gak ono. Ono lawan dhewe tadi. Nggih. Soale apa? Masane ngeten Pak. Nek jenengan niku pacene macem. Fermentasine jenengan gak usah suwe-suwe. Paling boten 1 minggu niki pun jadi. Sedina wis lho ya apa. Nek pacene gembo. Soalnya nek pacene tasik mentah otomatis niku kan laren apa Pak nggih? Fermentasine kan lebih lama daripada sing pacé sing pun. Aku paling isi gitu. Sampai aku. Tapi bapakmu tok Pak aku isih papat. Iya. Nek jenengan pengen sing Bisa nek ana sing malih niku saged air leri. buani bring ya bener. Yusuf ya. Lah, Iya. sama basi. Terasi. Ada temen nasi basi Kemampu Pak. kok mambu lho kowe tahu apa kafe iki dibungkuli tahu apa dus takut Nggih, jadi niki paling boten wis imbunan sekitar 1 minggu Pak. Saged jenengan Dadi karak. Dadi karak bener. lere ditape to maksudnya ibunan cukup anu jenengan wadai Mbak. Kok nek nggone nggon iso turu ngoten mawon. Wah, ya. Aromaterapi. Aromaterapi ya. Mulai telek ya yo. Niki nek jenengan jembar semisal air leri 1 liter. Alternatif. Nah niki sampun dipraktekno Pak, teman-teman petani sing kaya Kecamatan Semanding. Terutama niku teng ngene tanaman buah-buahan. Sing gak gelem awok. Foto lagi tapi Nggih, Kocok beda. bagus. Gula.
Sing PPK kuwi yang spesial. Sing biasa. Nah, ini orang-orang tak boleh ini. Tergantung jenengan makan jenengan ini tadi. PPK plus ini. Jadi tak ada Piring. Oh, mutu aku kurang. Tapi tanpa tetes sebut ini betul apa Pak? Cukup 35 Aku wan. dilikakno kok aku tak kasih. Enak kuwi. Oh ini kita. Jadi NPK. Ini fermentasi ini tertutup Pak, anaerob. Berapa suruh nasi untuk makan? Tertutup. Nasi bersih. Iku double berapa hari? Minimal 1 minggu. Berambangnya gue gede-gede anu. Terus nek ukuran jenengan paling boten minimal 1 gelas aqua per tangki Pak. Per tangki. Niki jenengan kocor. Kocor. Boten istilahnya nek daun itu kurang efektif Pak. Efektifnya kiambake buat kocor. Berambang ya kesel lah. Cukup 3 niki mawon. Cukup. Alternatif loh ini. Halo? Yang itu alternatif itu. Nggih. Dan jenengan nek pas wong gawe wae kan akeh segala. Umpama lebih bagus yang mana Bu yang bahannya lebih mahal atau namanya itu. Nek ningali niki kan cuma 3 anu Pak nggih. Gaban. Terus niki kan Tujuh. enten telur. Telur ini kan kandungan nopo protein, fosfat, kalium tinggi. Sering nggih wonten sebagai anu napa tenggene hama penyakitnya wonten. Air hujan juga pupuk. Garam juga untuk memperbaiki tanah juga. Terus susu niki kandungannya enten protein juga kalium wonten. Terus micin, sami Pak ada zat perangsang tubuh. Berarti kan lebih Komplit. bondone akeh berarti manfaatnya nggih luwih nyata. Monggo niki bisa pikiran jenengan. Ya, selalu bintesan mengesap berapa? Iya. Pakai berikut sing kan dengan Susu asli atau susu itu Bu? SKM. SKM saged nek iso niku sing cair Mas. Jangan campur. Soalnya napa nggih? Waktu tak uji coba dengan napa nyala lampu antara sing formula bubuk karo sing cair